Oke, seperti ini jarang bapak. Bapak ini reaksi paling truko terus terakhir paling terakhir oleh awan ini waran. Yuk, tarik aja bapak. Neng si sekitar tanah cowok. Thank you.
orang barang kendo megas terus menengake. Oh. Lah nang alun-alun ki koyo gemrepeng ndak apa. Iki nang kene megas terus. Los Bapak. Los ra rewel, Pak. Baik dhisik. Oh, kawani. Kayak men karo alun-alun. Yogyaniro kang para prajurit lamun sira samiyo hanulodo duing muni caritane handeliro sang prabu sasrabau ing maspati aran Pakis Wondo Tuhan nipun kanting long tri prakoro kuno kohoyo purwit kanting